Romo, tandatan di segar sam. Ono kawe mopo rahom, morake, maleno yair yang sinto. Aku ngerti. Siro tadi ke kandangan yang sumandang atom pengabakir. Angin kini opa parpisan sikit, ayah kurang bisa ngasaki kabakir. Wegang sepisan, kami minun. Sejamak lumrait di sing kalamunto, ini sing Wisnu gue ngerti sak durunge winaru. Kini wong nganti dina iki. Sira ora mangerteni yen aku kuwi bapake Sinto. Nanging ora kuwi wae cicipane Sang Hyang Wisnu. Apa cicipane Sang Hyang Wisnu? Aku kudu iso nyernake watak angkara murka. Anjure ngendi watak angkara murkaku? Yen aku bakal mulya gurek Hyang Sinto. Rahono. Sira aja ngawu gawe. Jeneng sira iku minangka Nalendra Yaksa. Ana unene buta buteng betah nganiaya. Kena tak mesthekake. Kalamunta jeneng sira ora duweni ati kang tulus kanggo mulyakake Rek Hyang Sinto anane. Apa kang dadi tumindakmu iki? Amung kabebel dening hawa nafsu Rahwana. Bangsat Rama Wijaya! Thank you.
sang Tuhan firman. Koko Prabu. Iya. Menawi paduka badhe jumenengaken Sinta dados ibuning sak negara. Menika napa mboten ateges? Paduka badhe nggawa putra paduka piyambak. Gunawan! Ingkene luputmu, Gunawan! Anakku, Jamayu.